Molimo sing elek niku contone maling, main. Sing sae niku nomor 1 melumah, nomor 2 murep, nomor 3 modot, nomor 4 melep, nomor 5 metu. Lumah, murep, modot, metu. Di tengah malam yang sunyi, kalaku duduk sendiri, ku pandangi bintang yang tinggi, membayangkan wajahmu kasih. Tuku muris nyang Comboran, numpak taksi lunga nyang Batu. Pringas-pringis nok pinggir dalan, bareng tak takoni dadak areke bisu. Areke ayu pringas-pringis bar ditakoni namanya siapa Mbak? Kecewa aku. Mulane dadi wong lanang aja clongoan. Asik. Andro. Jogetan khas ya. Didi aja hari aku rasa joget. Demi Allah gak iso joget aku. Ya ngene kita jogetku. Ana kethek rabi budeng wong wis tuwek bolak-balik meteng. Mirengaken gending jula jole. Wong urip bebojoan locak Fathurrahman, ora kanggo sedina rong dina mula usahakno dadi sampe pupu sing yuswa bisa atut runtut kaya mimi lan min tuna supaya dicontoh sampai anak foto apa no pancen abot sanggane tur wong urip berumah tangga kudu kiat nyambut gawe lan berusaha mbok nyambut gawe dagang, mbok molah tegalan sawah butuhe kanggo nyukupi kebutuhan rumah tangga. Apa maneh tur sing diarani wong dadi bapak iku duweni kewajiban mintarno anak sampai direwangi
wangi nyambut gawe paribasan gak mikir usake awak butuhe kanggo mbiayai pendidikane mula sebalike anak semono uga aja sampe wani warek wong tuwa sebab wong tuwa ngono dulur nang endi-endi atine padha kepengin nyawang anak bisa urip mulya mula dadi anak ayo sing ati-ati mumpung isih sekolah pelajaran kudu dingerteni manawa besok uripmu wis aja lakoni kalon jak ngono kuwi tok. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan wonten daleme Bapak Marsianto. Sareng-sareng kan ludruk Dwi Taruna ingkang dipun pangasani dening Mbak Ika. Lan matur bareng sanget dumateng Bapak Marsianto dene napa ing dalu menika kersa andum-andum rejeki sareng kanca-kanca Dwi Taruna termasuk dalu menika kula pikantuk barokah teman kekalih dalu niki diundang wonten mriki mila kula tansah ndongaaken kangge teman kekalih Mbak Ani kalian ingkang garwa Mas Fathur Rahman kula dongak-dongakaken mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lekne jarene wong tuwek-tuwek lek kepengin dadi keluarga sing raharja mulya kepengin dadi keluarga sing tentrem awake dhewe kabeh kudu nglakoni mo 5 niku rena kalih ana sing apik ana sing elek mo 5 sing elek niku contone maling main madat medok mabuk-mabukan niku mo 5 sing elek. Lek mo 5 sing sae niku mo nomor 1 melumah, nomor 2 murep, nomor 3 modot, nomor 4 melebu, nomor 5 ne metu. Dadi melumah, murep, modot, melebu, metu. Tegese melumah wong urip berumah tangga niku kedah melumah atine. Kudu terbuka, tidak ada rahasia di antara suami dan istri. Umpama wong wedok kate nang pasar pamit sing lanang kate nyambut gawe pamit sing wedok. Kaya sakmene oleh sakmene kudu sing fair-fairan. Soale jenenge terbuka. Terus murep, tegese murep. Wong urip dadi bojo niku garwa sigarane nyawa. Bojone pinangka sandangan. Mula saking mriku dadi bojo gak oleh ngumbar wadine pasangane. Sapa wonge sing gelem ngumbar wadine bojone prasasat padha karo ngumbar wadine dhewe. Terus mlebu
mlebu marang tuntunane agama supaya urip niki boten salah laku. Terus metu tinggalno lembah kemaksiatan, lakonono tindak kautaman. Insyaallah yang saged nglakoni gangsal niku kula panjenengan saged pinanggih raharja mulya. Ayo dioper selenge. Ya. Enjo ya. Di tengah malam yang sunyi, kalaku duduk sendiri, ku pandangi bintang yang tinggi, membayangkan wajahmu kasih. Semakin lama ku tatap bintang, namun wajahmu yang kian terbayang. Apabila aku menatap langit, hati ini serasa menjerit. Ku menjerit karena rindu, kian lama kita tak bertemu. Ku titipkan pada angin lalu salam rinduku untukmu. Wahai angin yang berlalu, tolong sampaikan salamku. Katakan pada kekasihku, malam ini hancur hatiku. Hatiku hancur berkeping-keping, karena di kau gadis berparas kuning. Demi cinta aku tak ambil pusing, aku rela jual ayam dan kambing. Pening kepala pening, memang cinta bisa bikin pusing. Puyeng kepala puyeng, aku duwe pacar lemu gede desa Kebumetu. Apa deh? Namung semanten piatur kula menawi lepat nyuwun sepura-pura. Yen ditinggal awe-awe duwe taruna, mbak Ika pimpin nane. Weh jan pengendangnya tapak sakti. Tulang. Weh jan.